deh tapi tinggal dudutan si ae. Kan omahe wong gemblung. Wah, Jupe kowe main ketipung pinter tenan. Mbok omahe mbok salam opo piye? Salam piye? Kula nuwun. Yo. Wis tak baleni yo. Sis, kok ngarep. Ya. Mungkin Mbah Gemblung mertamu. Kula nuwun. Monggo. Takoni to? Ditakoni. Ya Mbah, ya. Ya. Nuwun. Monggo. Kula sinten. Mbah Gemblung. Mbah Gemblung, Gemblung sapa? Mbah Gemblung kuwi lak mengono siji. Awas kowe. Apa mlebu mati kula nuwun ana adape. Ya, supaya Mbah Gemblung itu kalau masuk ke rumah ini rumahnya siapa ini? Coba. Hah? Hah? Omahe buyutku. Buyutku ning sae duwe bapakku, mbah makku, Ragnah. Ini lho kowe. Kan ning dhuwur lawang lak ana tulisane to omahe wong gemblung. Iki sing teko sapa? Berarti omahku to? Oh, iya omahku, omahe wong gemblung. Aku sapa? Mbah Kendir. Mbah Gemblung kok? Iya, iki berarti omahku kok. Oh, piye to? Bapakmu ning ndi to? Nang Argosoko ngerti apa ora? Ngargosoko krungu apa ora to entaran? Ngargosoko. Soko apa Ngargosoko? Hah? Soko wis kena oleh. Ngargosoko soko guru apa soko pitu? Soko limo. Udah kesini sampean ada perlu apa? Oh, ya jelas ada perlu. Perlu apa? Ini mau menemui bapakmu. Gitu loh. Nah, gitu. Ayo, sepurone. Bapak itu lagi di Ngargosoko. Tahu enggak? Ngargosoko. Suko soko sakarmu luwek oleh. Pulang jam berapa? Jam 11 atau jam 2 enggak tahu. Wah. Itu namanya bapakmu cuma keluyuran ora mikir anaknya di rumah. Mainan kayak lele kok kowe dolanan ketipung wae. Ora apa-apa to. Indonesia iki ra butuh wong mletre. Dikuwe dangdutae. Oh, kodo. Iya, mletre luar jauh-jauh. Ah, bener iki. Aku setuju. Blung daripada ngombe kopi, ya lebih baik main dangdutan saja. Dangdutan itu kan kesenian rakyat toh. Banyak rakyat senang dangdut toh. Iya toh. Mbah, delokan kae. Apa? Kulok. Oh, iya. Kok pengireng dhisel tak nggone ya. Iya, men tak gameli, tak gameli. Sik. Waduh. Oh, diwoke. Dagemung nggone iki dhisel. Kita. Ndak perlu. Ayo. Pengalaman. Ayo. Senyawang kok. Ileh. Nyawang to opo iki? Ayo dibuke, Mbak Brung. Ayo. Aduh. Bisa cukup ora iki? Hah? Hampir kate Mbak Gemblung kok. Aduh. Yo. Pak ora. Bang. Oh, mulane kok keteng to. Itu kurang ngene to. Oh iya. Drop. Waduh, iki kok peteng to iki? Hah? Kok ya? Lampune mati kok. Oh, mati listrik ya. Kok peteng? Dijet. Walah, wah. Eh, belum dipermainkan. Coba aku tak
ayo simbah-simbah nulung ibadah nopoke antula umure ra tambah simbah-simbah nulung ibadah nopoke antula ku nang lagu kok ndak anake tambah oh simbah-simbah kok anake tambah gemblong gemblong ya sembah gemblong mesti pung karo nyanyi ngono lho suaramu kuwi merdu ora nek nyanyi nembang nggo kuwi rasa wirama mbah nek nyanyi sambunge tipo angel e ha terus nyanyi tipo ngetipung to ya bre ya wis sak karepmu ngono cepet ayo ayo lagune terserah sik lali lagu terserah sak senengmu apa wae ditembangke mbak gemblung tak mirengake midengake banake midangetaken ayo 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 pe jupe lagu apa wis terserah ape yo yo iya ayo ah dadak mikir sing apa ya kok lali ya ayo sak kecandake wae selawat apa selawat nariyah apa selawat apa selawat kofran wae gelem ora selawat kofran iya sing nyitake Gus Miftah iki wis jajal tak ngrungokke las dandang lemole maksiat tutuk nosana rasa mikir airat elingo yen molekat nakono gila lagune cak nan kae to tapi nak di cover ke Gus Miftah oh ngono ya kok ganti lagu apa lagune metal ngono lho orang ngerti metal ngertine sapi metal apa metal bantal sapi nak dikorban lho metal mepe bantal bantalmu iki sing akeh lere bener to kaya pulo kae gambare ya to bapak dulirku tawapuk ya kan iya ngiler oh kok anak dan bapak sama-sama suka ngiler hobi po ngiler iki wis tuwek-wek ngimpi bulan wis jang wis bulane ngompol kok wah ya ampun ora ngompol yo ora tau ngompol kowe nek ngilere padha hobi ngiler kok hobi iki kena gek kena covid sembuh fit kowe eh ngawarang tawa kok lho aku kaget kon jalo tak setrika yo tak setrika apa kepiye belum kok wani jan kualat tenan kowe engko tak sepatani dadi batu baterai lho kowe lho eh apa tak sepatani dadi kodok kaya kodok awakmu wetenge gedhe kaya kuburan kuburan kirik kaya delok wetengmu kaya kuburane gedhe kaya kuburan kirik to wetenge ora gedhe ya diatur mangane kowe nek mangan nggo baskom ya ora nggo piring tapi kan duwe iteng urung ilang ingatan nek kowe isih duwe pikiran, duwe logika, duwe nalar, akal sehat, Mbak Gemblung. Tak kira iki mangan iki nganggo baskom apa nganggo. Mbak Gemblung ngomong iki kok wong lindur. Lambemu yo kok ana terdi blombong tetanane. Lambene Mbak Gemblung iki kenal pot bobokan, kurang ajar karo simbah kowe tak sepatani. Dadi apa ora kodal? Dadi kucing ben amor karo kucingmu kae. Ora kodal. Anake Ki Agus Merapi kaya enyeng tenan. Monyeng, ngerti monyeng? Suarane kok blek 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 ngono to. Wah rusak kok bane ngathek rung tak lem. Bane iki PP. Kok
dipe apa? Dipepe nek wis garing terus digoreng. Tenang, Mbak Gemblong. Tenang, nama aku kelas tak sesepke. Mbak P, Mbak Gemblong tak. Kene kok wis yo wilayah Lereng Merapi to, ning suku kene iki. Yalah, sudah tahu nanya. Mau tanya, kalau tiba-tiba Merapi big eruption, big eruption itu jeblok gede atau eksplosif, metamin. Terus biasanya itu kapan? Awan panasnya lari ke sini. Bagaimana coba? Bagaimana? Ayo, tidak melayu ya. Tidak akan selamat bin alias is dead bin alias modiaro. Terus iya juga. Mister yo mati tanam. Kuning rong mirembut apa rong kelinci. Menyelamatkan diri. Mister tuh. Bapak gemblung yo bapak nih. Orang gemblung jane. Kok ono sing ngungkuli gemblunge luwih Mbak ngungkuli Mbak Gemblung. Bapakmu ngungkuli gemblung timbang Mbak Gemblung. Mbak tak karepmu, terserah kamu. Kamu. Ambilmu ngomong kok ngomong koyo iso. Neng di togi cupai kok hilang, mau jagong neng ngarep kok hilang. Salah itu merem belum tinggal.